Ai orang ini pancen awak dhewe ra rasane trompet pancen. Monggo suwun matur suwun kebak ini. Suwun. Ayo salam semet. Niki matur suwun mike. Mik apa? Mik. Ayo wis muni to? Keleban untuku mesti. Ora ngene sasa. Wah, Mosok kontol ning ngono. ih, gen aku ki nek Mas Pak Piet. Heeh. Mlebu apa? langsung. Ora muni pepet. Ayo. Wong untumu ki ganjel kok. Ayo. Halo. Halo bos, ning pojok dhuwur dhewek kae. Sopo? Ora ero. Kenal apa ora? Ora. Padha. Disapa no wong paling dhuwur no. Halo bos. Selamat menikmati hobos-hobos. Good net. Good net apa? Good ngek. Buka lawang. Buka lawang pancal gundul mujek ngono. Salam sik, Mo. Nggih. Foto. Untune kita iki, Mas. Hah? Untuk diagreke ge weden-weden tikus. Ya. Kurang apik ora? No, wis apik ta. Garing ya. Garing. Salam sik, Mas. Ayo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora semangat pisan kok kowe. Ana sing nyauri ora? Baleni. Nek gak enek baleni nek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, ngene iki lho kompak kene aku seneng. Iya. Ditungake muga-muga sing nyauri mlebu surga. Allahumma. Alhamdulillah awak dhewe ning tlatah endi kudu ngerti. Tah cebongan. Ayo. Nggih aku mau ning kono ya digigiti. Gigiti apa? Cebong.
Aku ngoyo tak celupno to, Des. Celup ngono kok lho terobong apa aku ya. Aku ya gek tumon pawangke sakti. Lah kok iso? Kok irunge sumpeli ngono. Endi? Kuwe. Sumpel wahin. Dadi ora sida mandraguna. Mandraguna. Dadine digunakno. Iya, ki acarane apa, Mas? Acarane Apa ke? hah? Jadilan. Lagi leres nek jadilan kula nggih ngertos. Alhamdulillah iki cewek-ceweke sudah ngantuk kabeh. Nggih, bapak-bapake nggih ngantuk kabeh. Ngantuk kabeh awake dhewe gini kudu hari ini kita harus berikan semangat dulu. Semangat nggih. Yuk. Yuk penonton semua Semuanya. tepuk Sakinah. Berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Kowe iso ora ini aja-aja ora iso. Hormat gerak. Tepuk Sakinah. Aku yo mau kok ngompake kene Aku kok. tak jaluk penonton kene main bengok-bengok. Heeh, piye? Aja ngasih sepi. Heeh. Aku nek muni kono A. Ah, Kabeh mawon. Usik. Rewet milu kono kowe rasa milu-milu ae. Yoga ora ngantuk ya? Bego rasa. Ora. Man ngantuk wae. Ah, adik ngene ya, Dik ya. Awas tapi aja namplung sirahe wong. Ngono-ngono ya. Heeh. Si ibu-ibu piye? Nek ibu, Heeh. kan ibu biasanya sukanya memasak. Memasak. Ngono. Si bapak-bapak Ngono tok. dadi penak turu tok, Pak. Garik mapan. Ya dilangi. Kurang. Pokoknya sing mangat. Hari ini Pokoknya harus nganti mencret. Kok nganti mencret ngeden pol kok piye? Jare pol Aja. Ayo. Ayo Met, tapi Met. Sik enek sing bakul jas barang kok. Jas hujan ki kok ora semangat. Endi? Niki bapake. Ya gecek kene semangat. Enggak, Pak. Heeh. Saling-saling Ibu nggih. Sing semangat nggih pun misi-misine kula nggih. Ayo. Piye, Bu? Kowe ki ndang ayo malah. Malah koyo entut. Makpret Pokoknya Wadik hari ini kita menghibur. J. Hati-hati ya Met. Nggih. Salto aja mentengah. Lah napa? Aku pas salto Pak glundung Kowe ngono wae. jare pinter bahasa Inggris. Aku bahasa Inggris bisa. Oh, jal. Kowe basa Indonesia apa Jawa? Jawa. Jawa. Jawa, heeh. Nggih. Oke. Dirungakne nggih, Bu Ibu. Niki adik-adik ampun ditiru niki mboten Iki duit to. endi. Iki. Lah kowe moto duwiten kowe. 5.000. Wah aku nek ora duit matane melek. Heeh. Aku urung blas Des. Aku tak turu wae. Ayo. Pripun? Ojo balangi to yo. Dinai duit kok ora gelem kok pedo. J. Ya, Ayo. Kowe jare iso bahasa Inggris. bahasa Inggris. Heeh. Aku Jawane. Ya. Nggih. Ben coba Met Bang. Assalamualaikum warahmatullahi Oh, pokok- wabarakatuh. Sambutan itu. Oh sambutan aku Lah sambutan. iya. Nggih sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu. Nggih mugi-mugi bapak ibu sehat sedanten. Njaluk duwike. Kowe sing genah kok bahasa Inggris kok. Kowe yo. Aku sing bahasa Inggris. Aku. Aku yo. Aku sing asal bahasa Jawa. Oh, nggih. Assalamualaikum thank you. Krungu ora? Assalamualaikum thank you. Matur suwun. Watakan khafatal falh fidan sanallahu Tayon. Kok iso tekan ndi kowe? Mekut. Mangke diganti perban. Sing kena ae boleh nih. Nggih. Wonten di umpanane Malah sarang yo. ning wit. Sarange bio to? Iya. Ayo ning wit. Bedes. Win kethek. Dok. Akak. Ngirik. Kok iso tekan kuwi lho? Ya nek ngirik-ngirik kancane pinter Ayo banget. baca segenah. Heeh. Nyanyi bahasa Inggris. When the walls fell over the wall, I love you for Meteng gede. Meteng gede. Meteng gede. Meteng gede. aku kosong iseng. Kowe ora jelas wis
nyanyi bahasa Inggris kok ono krasa ngising bareng. Ayo. Ayo kepiye? Wah, aku ora iso bahasa Inggris ae. India iso. India iso. Kejal. Heeh. Nene mangan salep Mati. Jare man salep yo klolok. untuk beli wana salem Oleh cung minten. Dewa marina sa Tak tutuk. Tak tutuk. Tak tutuk. Tak tutuk. Tuk tak Lek cuma dilek saino lek temi Gitu legon lek sri ngisore lek jamidi. Yo mah disebut-sebutno jeneng Kayak wong. kaya nek nyanyi sing seneng Ya wis aku tak nyanyi iki dina iki Ya. Nyanyi apa? Sing spesial no ojo kae terus neni Wis ganti iki. Nyanyine ganti Nggih. Matur suwun Mak dompete Mak. Nggih. Dompet kok kemresek. Lagunya Dompet permintaan dari kawan-kawan nggih, kewan-kewan. Kawan-kawan Kawan-kawan. Baik, yang satu ini kita kasih dengan lagunya spesial untuk Panjenengan Doyong dan juga terima kasih uangnya yang dari kemarin untuk semuanya. Tentunya hari ini kita spesial untuk Panjenengan Doyong. Yo, ono duit 20.000 ngarep moto. Yo. Tak cukup Indonesia yang selak gila matur sembah nuwun. Dan juga kami dipersembahkan oleh Panjenengan Doyong. Ane duit dibalangi kabeh penjuko inyo. kene iki juga kaya monyok. Iya, baik dan juga diambil dengan ini. Tentunya kamu ambil dengan motornya monggo ayo. Kamu ambil dengan ini ada teman kita semuanya. Tentunya kita bersani dengan ketek kita yang lagi mengambil uang. Tentunya katoknya kebrot-kebrot ada kalah ketek. Iya. Ternyata sudah diambilkan satu persatu apa yang terjadi bola melambung tinggi apa yang terjadi ya melambung tinggi ada terjadi hai lambeku keder Ayo cok ngono. Wis wae seneng ae main-main komen dan juga duit. Lagune lilo ae. ya Tak rap sik. Oh, aku yang di bolo nyanyi saka Topeng Ireng wo. Iqbal kudu nyanyi ya. Iqbal nyanyi wo. Ora ono. Ayo terus sik. Ayo Bal. Rale aku sik jebare kono ya. iya Tak kasih lagune lilo mawon. Nggih. Ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara. Ayo Bal. Ayo Riko hahaha. Iya kok. Tresna ayo Bal. Ayo Bal. Tresnamu kang tulus suci. Lagu wong Topeng Ireng ya ngono kae. Rambojogo malah blenjani. Apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu. Ayo Najan apa jroning ati nanging aku rapi songo jati. Iya. Baik, untuk hadirnya untuk Panjenengan Sedaya dan juga bersama teman kita semuanya bersama Putra Barong Indonesia. Dikasih tebang hadirnya ada Lilo. Yuk satu semangat. Semoga itu. ya manam juban. Ayo. Iqbal sih Iqbal. Aku dhisik. Ya iya no. Apa wis ora kelingan sumpah janji umpama silang seling Ayo. Duit. jarine tresnomu moga Wis nganti telo ketika nanging
Wes, mikir. Wes. Kok gatel pangan apa tuh ki? Pangan apa tuh ki? Adik, ayo. Adik kecilku juga kompol.
Adik kecil ku suka ngobrol dengan Mas Komet, dengan Mas Komet. Weruh rupane koyo gethek. Lagu metala ala Komet. Lagu malah lah ayo ngompol. Kopi pipis. Mambu Aku gandeng. Ini. Wedino. Adik. Ayo gandeng. Kok gantian padake apa? Sek dul sek ana apa dikit nah apa dia apa dikit tu apa titu tu apa teye ana apa teye apa dikit nah apa dia apa dikit tu apa titu tu apa teye. Wis mandeng des mbak. Lagu. Ya. Waktuku kecil aku gak tahu yang mungil. Ku sentil ku kira pensil gak taunya pensil. Waktuku tolol aku gak tahu yang mongol. Kira bentak taunya malah pistol. Tembak dor tembak dor tembak dor. Anae wong endes mbok kek dolanan. Asline dhewe iki nek kon ngomong anak ya samut. Teges. Ayo lagu wis sing gurung jengkelitang met. Iki mainnya mburi gek dandan suwi to. Wis ben los. Hari ini kita los. Gentena mambengi we dhewe stronggo subuh. Wis tekan jam 4 tok. Njaluk Bu, njaluk duwike. Ayo butuh jebule. Ngene nek duit ngertine. Ayo saiki wayahe met. Saiki rada sakral sithik. Pawange tengah. Ora iso pawang kudu gelem. Ayo. Nggih, pawang siji nggih. Delok mikir iki kok. Sebek dandak. Blum. Salah. Kene pawange. Apa? Coba para pangkar Sorkaya. Ora kowe. Jago, marmono. Ilat Allah. Ana kang wujud kang silah kaya ngene. Didelok rupane wis ireng dumbleng-dumbleng kaya doro. Cukup mik. Rasane wong silah ning kene mumet ora kedumang duit, Mek. Dong ding dong dong. Kowe ki ngomong Mas dong. Ngomong Pak ora meneng wae. Kowe kuwi. Bapak. Yo. Rumangsane. Tak delok-delok wis ngompol kok, Mek. Mosok ora nggo pepes. Aja mumet. Aja dipikir. Minum oskadon pancen uye. Ayo. Kang wujud. Riko carane nganu. Wong sing paling sekti. Ayo. Ngono ngene, tangane ngene. Ngono. Set. Marono. Sik. Saya kayak iya apa meneh. Merodo apik. Gedang. Gedang. Angin dipotel lek. Di gedang. Lah, yuk apa meneh? Hah? Iki wae. Karo salah. Iki kok ceritane kaya wong sekti banget ya. Ya wis. Ana wong sekti ngekeli apa kuwi jenenge? Gedang. Rodok semplak sithik. Blum. Ilat Allah. Ayo. Yen pancen kowe didaya. Ayo. Aja dikonteki keji materi kok mati komplek. Lebih arep dimangan. Aja dibuka keji materi kok malah sik. Ayo.
yen pancen Widaya. Iya. Ayo ndang ditandangi men. Iya. Ayo. Iya. Ayo. Iya.
iki lho. Nah, ayo. Iki syaratnya ngrongos sik ujune, ayo. Ayo. Ayo, 1 2 4.
yuk, yuk.